Suramrata Jayamrata gerbutan aku 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Hei Jagal Pilowo Kincaka Rupa piye kowe dadi botoh wis kalah janjimu ndi jariyen jagomu kalah si Raja Mala kowe bakal ngudhokke gulu kanggo wong Wirata sumurupa Jagal Pilowo jagone mati botohe mbelani jangkeme. Jiwa mancing. Ah! Hei! Ah! Aduh mati aku. Mbok kapake. Hei! Oh! Sikara bala kang tumingal
barang jampo samya meteli leret adet weleteng kodo danyuang gong menguncang di benjang sang aji mijil aladinya ngedali wus terus to surawiloko kabar sumebar pawarto waroto ana kiblat 45 pancer kekuatan negara Wirata jarine wis ora ana ya kuwi pepatih utawa warangka patih Kincakarupha lan patih Rupakinca kang sarta Raden Rajamala wis tumekaning pati dina iki aku Prabu Susarma ya Prabu Susarman Nalendra ing negara Trigarta kang duweni rasa gelo karo Ratu Wirata sing jenenge Matswapati. Ya awit nalika semono anggonku nglamar Putri Wirata Dewi Utari ditampik mentah-mentah kelawan Prabu Matswapati. Durung marem rasaning atiku yen durung kelakon boyong sekaring kedaton negara Wirata si Utari. Ya mumpung Wirata wis ora ana kekuatane. Mumpung Wirata wis kelangan kawibawan kang sarta kekuatan, wektu dina iki bakal tak gunake kanthi bener becik. Aku bakal sowan ana negara Ngastina. Pamriye supaya manunggal dadi siji kekuatan kelawan negara Trigarta. Wirata dirampit rong negara, ya kuwi Ngastina kelawan Trigarta. Ora rubuh, aja celuk Prabu Susarma Latyalah. mongko kang dening tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwadyaning dumadi Supartine Sangsaya Supartine Sangsaya ya iku pangreksaning urip ya jagat ya dewa ya Bathara tak waspadakake iki kaya tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma ya Yayi Prabu Susarman padha becik sak tekamu Yayi nuwun nggih awit pangestu paduka Kaka Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung alangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti tumanduka Kaka Prabu Duryudana ya banget panarimaku akarya bombong jroning pikir Maragage praptamu katon sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati ana apa Susarma nuwun inggih
Sakmenika wonten kabar ingkang nyengsemaken batos duh Koko Prabu. Ingkang magepokan kelawan negari Wirata. Wirata sampun kelangan kekuatan. Wirata sampun koncatan ingkang dadi kadigdayanipun. Ibarate macan kang tanpa siung, gajah tanpa telale, ula kang tanpa wisa. Awit menapa? Awit kekuatan Wirata sampun ludes keles. Raden Patih Kincaka Rupa, Raden Patih Rupa Kinca, salah Raden Rajamala sampun dumugining pati. Mangkono Yayi Susarma. Nggih. Lah banjur karepmu kepiye? Koko Prabu, ratu menika sinebat Gung Binetara menika ratu ingkang jembar jajahane. Menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin? Napa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin ngelar jajahan? Jalaran menapa jalaran sampun disekseni? Jagat saisine negara adikuwasa menika wonten ing jagat menika namung kalih. Siji negara Ngastina, loro negara Wirata. Yen to paduka Koko Prabu kepengin Ngastina saya menjela. Ngastina tambah kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya. Paduka kedahipun saged nelokaken negara Wirata. Mumpung menika negara Wirata boten anggadhahi kekuatan. Mangke kekuatan saking negari kula Trigarta sagah manunggal dados sawiji kalian kekuatan barisan negara Ngastina Sata Kurawa. Mangke Wirata dirampit dados kalih. Saking ngajeng barisan Trigarta, saking wingking barisan Ngastina. Mangke boten ngantos suruping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi. Agat ore sang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Ya si tukang walang ati ya si tukang ngenesing bias. Ing trontong-trontong pepadang tumrap Duryudana. Negara sing kuat aja nganti loro ning siji wae ya kuwi praja negara Ngastina. Saka iguh pratikele Yayi Susarma Wirata kudu dibedah. Pun Paman Sengguni setuju, Nger. Paman Sengguni setuju. Kados pundi Paman Harya? Loro-loro gawe menyelam sambil minum air. Maknanipun Sepisan ngelar jajahan, sepisan nambah negara jajahan. Ingkang angka kalih goleki buron laron nuninggih menika si Pandhawa. Awit menapa? Awit nek diitung-itung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun Pandhawa umpetan ana ing alas Kamiyaka. Menika sampun paripurna, menika sampun kelar, menika sampun kendhat. Ning setunggal taun Pandhawa kudu umpetan ana salah sawijining negara. Yen Pandhawa durung nganti setahun kok wis konangan, tegese maknane Pandhawa kudu baleni dadi wong buangan meneh sajroning 13 taun. ngaten Paman. Lakar kasinggihan anak angger. Sinuwun Susarma piye? Menawi Wirata sampun kabedah, kula mboten badhe nyuwun bondo sepeser kemawon. Nanging ingkang kula suwun namung setunggal nuwun inggih punika Putri Boyongan. Putrinipun Prabu Mangsapati nuwun inggih ingkang awewangi Dewi Utari. Ya Susarma Sepakat? sepakat. Menawi makaten mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Satemah ancas kula lanjengan dika Koko Prabu Duryudana saged kasembadan. Badhe kula bidhalaken wadyabala kula saking negari Trigarta manunggal kekuatan kelawan barisan negara Ngastina Sata Kurawa. Senika ngestaken dawuh Donjeng Koko Prabu budhal dini. Umreh kang bala lumares budhaling madya
bakal konangan. Pandhawa bakal konangan 13 tahun baleni hukuman meneh. Warna busanane saking pramadya abrebusana nira swarane rame gumuruh pindho bae samudra
Pas. Hei. Hei. Awas. Maju, maju.
Sigra cancut gumregut ngembat watang rabasa mungsuh tangkep jojo kang paran bau sayekti dengolena prapteng lampu sirna madyaning palugun sirna madyaning palugun ngunjukake rasa syukur mring purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi awit apa pepeteng kang animbrung negara Wirata kang disalirani dening Sang Angkara Murka ya kuwi si Raja Mala wis tumekaning pati sing mateni ora ana liya ya kuwi bocah saka pejagalan anake iki Jagal Walakas anake iki Jagal Walakas saka dusun Pejagalan ya kuwi si Jagal Abilawa Jagal Bilawa aku ngaturake tarima kasih kang gedhe marang jeneng sira Jagal Bilawa amarga ya mung si Jagal Abilawa kang bisa mungkasi gawe mateni si Angkara Murka kang disarirani dening si Raja Mala ya nanging sing gedhe pangapuraku sing gedhe pangapuramu Matswapati Ratu Gustiku piye rada keladuk sing dadi tandang kridaku sak rampunge Raja Mala tak pateni Patih Wirata sing jenenge Kincaka kang sarta rupa kinca mbelani sing dadi patine adine ya kuwi si Raja Mala nantang marang Jagal Bilawa satemah tak pungkasi pisan tak pateni pisan si Kincaka lan rupa kinca patih negara Wirata sing gedhe pangapuramu rada keladuk sing dadi grayang kridaku ya ora dadi baya pangapa Jagal Bilawa awit apa sejatine tontonan adon-adon jago menungso kang den adani ana ing blabar kawat janget rencang alun-alun negara Wirata sing duwe gagasan kuwi si Kincaka rupa kinca niate si Kincaka kang sarta rupa kinca kuwi nganti direwangi ngenekake tontonan kang donya urung tau ana jagat durung nate mulat kuwi niate sejatine si Kincaka kang sarta rupa kinca milik marang kawibawan sing tak lungguhi kepengin dadi ratu ana ing praja negara Wirata sak rampunge mbok pateni tegese wis ora ana meneh pawongan sing bakal ngogreh kawibawan negara Wirata malah aku ngaturake gunging panuwun marang jeneng sira Jagal Bilawa iya kabeh mau awit saka pangestune Matswapati Ratu Gustiku aku seneng kowe bocah nenem bocah cacah nenem kang ngabdekake diri ana ing negara ana ing negara Wirata kene ngabdekake diri marang Prabu Matswapati ndak sawang saya suwe negara Wirata kene saya maju saya kondang saya kuncara becik secara kapitayan becik secara budayane kang sarta tetanduran kang sarta raja kayane tambah saya maju awit saka jeneng sira bocah nenem kan ngabdekake dirimu sakutuhe marang negara Wirata nuwun inggih ngaturaken agenging panuwun duh Prabu Matswapati jimat pepundhen kula donya prapting delahan saka rasa bungahku kowe bocah nenem bakal tak angkat derajatmu kowe bocah nenem bakal tak angkat derajatmu angka 1 kowe Soda Dwija Kangka tak angkat derajatmu dadi bupati paranparane Prabu Matswapati utawa tangan tengene Prabu Matswapati kowe bakal tak angkat derajatmu dadi bupati paranpara ngaturaken agenging panuwun dene sampun dipun paringi kapercayan ingkang kados mekaten agengipun dosi nuwun ya Jagal Bilawa uga tak angkat derajatmu ya kuwi kowe bakal tak dadekake bupati juru dedaharan
ingkang mapan ana ing negara Wirata. Yo, aturake panuwun Matswapati Ratu Gustiku. Kedi Wrihatnala uga bakal tak angkat ya kuwi dadi bupati kang ngurusi babagan seni lan budaya ingkang mapan ana ing negara Wirata. Nuwun inggih mangestokaken dawuh dosinuwun. Tantri Paladama Granti tak angkat derajatmu ya kuwi babagan dadi bupati kang ngurusi babagan tetanduran kang sarta Rajakaya. Ngaturaken agenging panuwun sinuwun, ngaturaken agenging panuwun sinuwun. Lan jeneng sira Nini Salindri uga bakal tak angkat derajatmu. Siang pantaraning bengi jeneng sira Salindri ngopenana ladenana ya kuwi Atmajendra Wirata Si Utari. Ladenana apa butuhe wiwit saka dedaharan unjukan siram paes sak anggone sare. Nuwun inggih mangestokaken dawuh dosinuwun awit sedaya kapercayan ingkang paduka paringaken dumateng jasad kula. Kae petrek-petrek sapa kae? Kala putrane ingsun sira iku wis wanci. Pisah lan jenenging wang yawa gulining harti. Seta Buminjaya kula wonten dawuh Dewaji. Lonjong mimi sing dadi playumu melar mingkus kang dadi ambekamu ana apa? Seta Buminjaya. Aduh ngaturaken ketiwasan Duh Rama Dewaji. Babar pisan boten duga mana yen to sak mangke negari Wirata kedatengan mengsah. Malah kepara dinten sak mangke negari Wirata karampit dados kalih. Wirata ketekan mungsuh, Wirata dirampit dadi loro. Nuwun inggih lakar kados mekaten Duh Rama Dewaji. Saka ngendi wae Seta Buminjaya? Saking negari Trigarta ingkang dipun pandegani kalian Prabu Susarma utawi Prabu Susarman. Lan saking wingking negari Wirata ugi kedatengan mengsah saking barisan negari Ngastina ingkang dipun pandegani kalian Narpati Karna Basusirna. Wih edan saka Trigarta lan saka Ngastina. Nuwun inggih lakar kasinggihan Duh Rama Dewaji. Kowe ladalah sajake Susarma duwe rasa lara ati marang panjenengan ingsun. Amarga tak tampik panglamare marang anakku Utari, Duk rumuhun. Wekasan manowani gebak peperangan marang negara Wirata. Iki mesti pokal gawene si Susarma lan Duryudana kang kepengin gebak peperangan ngelar jajahan ana negara Wirata. Ya, mara gage saiki wadyabala negara Wirata. Dudu sapa-sapa senopatine, aku dhewe kang bakal nandingi Susarma. Wah, Matswapati Ratu Gustiku. Jaga Bilawa kepiye? Ora watake ratu maju ana ing pabaratan dadi senopati. Lah karepmu? Aja pati-pati Matswapati maju ana pabaratan yen durung jagal Abilawa jengkelang sing dadi kuandhane. Tak aturi jenjem anggonmu sumanggem, tak aturi jenak anggonmu pinarak kareben jagal Abilawa sakadang sing maju ana ing palagan. Aduh, ngaturke panuwun Jaga Bilawa. Caritaning satriya linuwe kang marti mring kawutaman. Kang marti mring kautaman tan pegat mring pangestine
Tan pegat mring pangestine ana dongeng entik-entik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasa toplas durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngastina keperanggul satriya gagah sapa kang dadi aranmu Pepatih Warangka negara Wirata Patih Nirbita pancen bener bali takon iki ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbake anyar angap kaya jati angaran sapa sing dadi cecunduk ing laku Kakasate Ratu Gustiku Prabu Susarma temenggung pangkatku temenggung Salokat Katut Barat aranku Salokat Katut Barat pancen bener nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku marep nyang ngendi ngelar jajan bedah negara Wirata ana paribasan bedah Praja Mboyong Putri Dewi Utari tak jaluke kanggo garwa prameswarine Ratu Gustiku Prabu Susarma ya Prabu Susarman ora susah melu celeng boloten kebolatengen sembodo ingkang jinangka kowe bakal bedah negara Wirata lamun bisa nglangkai bangki Nirbita wani karaku apamu sing tak wedeni taran ngemping loro gincah pati marang tatal grajamu tumpang so tebyah dadamu mlengsat igamu tak gurone batangmu Nirbita yo
Hey! Good! Waya! Good! Ah! Hey! Yo! Hey! Yo! Yo! Awas kowe. Yo! Yo! Eh, yo! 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 Hey! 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 Awas cepot yatyamu kowe Nirbita. Yo, hey! Hey, hey! Hey! Tas tandya kowe ya. Hey! Ya! Hey! Ya! Yo! Waya! Lo! Yo! What? Lo! Hey! Wait! Es! Ya! Ha! Hey! Ho! Hey! Ah! Hey! Ya! Whoa! Wait! Oh! Es! Ya! Cepot yatyamu kowe Nirbita. Ayo! Baya! Oh! Hey! Hit! Was! Ho! Wait! Aya! Go! Ya! Hit! Ah! Ya! Ah! Oh! Yot! Ah! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Aya! Oh! Tanda kowe. Hey! Ah! Lo! Ah! Hey! Hati ayo. Hey! Ya! Hey! Wait! As! Up! Ya! Oh! Hey! Hey! Yo! Yo! Awas! Ha! Hey! Hoy! Hey! Ya! Yoy! Hey! Oh! Yo! Awas! Hey! Hey! Oh! As! Hey! Ya! Hut! Hey! Hush! Hut! Ay! Ya! Hey! Ya! Ah! Hey!
Ayo maju yen kepengin dadi gotongan aja gembelo ndasmu parat. Hei hot lo was ambruk candak bentuske. Hei ayah oi awas ayah oh. Ayo Kang yo salin musuh yo. Awet son lapo bangsa
Sapa iki? Raden Waratsangka bali lakon. Kumandang kareboharanku. Ayo. Mundur yen isih kepengin dawa umurmu, ora sah kakean sumekean. Ora sah kakean bebangah. Ayo maju sak cindhil abangmu. Etan-etanan kowe. Ya. Jebol yamu kowe. Wah! Ha! Wah! Ha! Kowe! Kowe! Hey! Diteni kok.